ketemune badan lan napas nggih diarani sukma luhur. Ketemune napas lan budi diarani sukma purba. Ketemune budi lan nafsu nggih iku diarani sukma wasesa. Ketemune nafsu lan sukma diarani ya nafsu lan sukma diarani sukma langgeng. Ikhlas nang pripun bacarane ini? Saya ora dipikir, wae ikhlas yo. Wis ngono wae. Mboten diumumno nek pas. Ah, ngono kuwi. Mboten ngoten nggih. Yo kurang, yo wis yo kenak-kenek wae lah. Bene ngene ya, ngono kuwi ngene ya. Sing penting ku niat nggih. Kaya sampean itu. Nggih. Mboten itu terus wae mboten digoleki. Ha ora sate di pikir idune iki iduku nok ndi to durung sempet ora ya. Sing penting sedekah, sedekah ngoten nggih. Iya. Iki bagi aku. Nggih, nggih. Lah nek kaya kaya ngene iki, Mas. Wis dilae ngono. Kaya aku momane jenengan iki. Nggih. Iki dadi bahasan wong sak donya. Nggih. Nggih, Pak. Nggih. Mulane kudu ati-ati dhewe iki ya. Senajan mbak liwat kok agama ya. Nggih. Lah dhewe iki ya kudu dunung dadi ora bingung wong sak donya iki. Jalane kaya mau ya. Alif kang peta A, alif kasro I, alif doma O. A I O iki miturut dawuhe yen tenan kali jaba, aku iki urip. Terus nek ngaji syariat niki ana no. Alif iku iki. Ha, ba iku batuk. Ngono kok aku apa kuwi ndak ora cocok ya. Nggih, nggih. Dadi gue ndak tambah bingung ngomong. Nah, saiki sing penting ku sing aku ngerti, aku paham. Ya yuk dipelajari bareng-bareng. Nggih, nggih. Niku mbah napa? Gusti ya Allah niku terus apa? Ten pundi niku ten urat leher maksudnya niku pripun nggih? Ten urat nadi ya. Nadi nggih. Kosat. Ya Allah kok pasti dicelak celuk ngoten. Ha. Ora niku, lha niku wonten urung mudeng. Ada sudah menang tak ngene iki. Padahal lesno. Ya ora ngene, nek ora nadi kene iki ya apa Allah karo ora. Atine dhewe iki lho mikir kepengin ya. Lah wis kok kene kok. Kok tasih diceluk. Ha. Mulane Mas ngono iku cara wayange diarani Dharma Kesuma. Napa niku Mas maknane? Ha jenenge Dharma Kesuma iku ya. Ya wis sukma iku wis manjingno ngono. Ha terus ana nek jenenge Samiyaji. Samiyaji. Ya. Nah. Lah nek aku mbek sampean iki omongane kudu hati-hati to. Nggih, Mbak. Kuwi terkepleset ta. Nah, nek hati-hati. Nggih. Aku yo ora nglarakno sampean, ora nglarakno atine sampean, sampean yo ora nglarakno atiku. Nggih. Lah nek hati-hati. Lah nek kok ngono layang sing jenenge Puntadewa kuwi. Nek nyeluk Kresna iku. Yai Samiyaji. Kan padha adine. Antarane Kresna karo ati, kok Kresna iku dikresa iku, Dik. Ya, ngene ya. Nggih. Mungkal gladi ta apa Kresna ya. Nggih. Kres iku Kresna. Kresna ngono lho. Lah nek antarane Kresna karo ati iku padha. Ati aja apa aja salah paham jenenge kok jenenge iki Dharma Kesuma. Jenenge iki hek Puntadewa kok celuk Samiyaji. Puntadewa Puntadakwah. Puntadakwah iki. Heeh. Lah pantoke wong dawa kok ati ngene to. Ngamarta iku ratune ndek Ngamarta. Lah nek kaya sing nom-nom niki pengen ra bojo ayu kok carane pripun Mbah Nu? Kok wis ndegoglok kok ngene hek. Jane sapa ngono ya? Nggih. Ayo, ya ora keliru lho. Keliru, Bang. Apa yang dibaca ayo, udah nak kamar.
mboten ten tempat-tempat kaya karaoke ngono mboten nggih. Oh tambah kok nek gak bener ditutup kalau jengking. Jengking-jengking. Nah, penting ku ya meditasi sing bener sing apik. Nah nek mau ngenai sing salah sijine sedulur ana sing salah persepsi nek wong ngobong isep iki darane kafir. Darane musyrik ya. Wis ngarani ngoten asistane Gusti Allah nggih. Kok ngerti nek sirik kafir. Lah iku gak kok grahani lho kok ngerti nek sirik sing gadah hak. Nah kok iso wenang ngarani ngono. Kok glani kowe kok sedhik tenan ya ngono to. Menungsone sampe. Wong padha menungsone kok ngarani ngono. Wis ditunjuk berarti asistene Gusti Allah. Ya. Ngono kuwi. Darane asistene Gusti Allah ya ora kenek. Saiki kowe serah nek ngono wong deleming to. Nggih. Deleming ora apa kok. Ya wis kene wae ya. Sing jupuk ae Gusti Allah nek mulai kafir ta. Ah ya iya no. Baik kafir ya ini kafir tapi aja ngono kok akhire wong ku gelo ya gelo wong aja gawe gelane liyan nggih niku ditakoni ngene wae ya kok ngene niku ngajine kan dereng jero Mbah kok ngoten niku kok roh wae kok roh wae nek iku kafir roh wis jelas jelas aku dereng dengar itu bane kafir iku nang. Jadi sampean ya masuk iso wedik nang. Oh kono nang kok dhek penasaran. Mbah, ten kene rogone menungso niku kan wonten roh nggih. Heeh. Wonten sukma. Heeh. Napa kados roh wonten niku wonten namane piyambak-piyambak, Mbah? Ana. Saged njenengan wedharaken banan to kajenge dhek-dhek niki paham. Ketemune badan lan napas nggih diarani sukma luhur. Ketemune napas lan budi diarani sukma purba. Ketemune budi lan nafsu nggih iku diarani sukma wasesa. Ketemune nafsu lan sukmo diarani ya nafsu lan sukmo diarani sukmo langgeng. Jadi ini sukmo itu siji tapi penggaweane iki oleh kaya kaya jenengan iki Mas Indra wong di wong Imbang nggih tamune Pak Nanto kan siji-siji ta ngono lho. Nah niku nek dipelajari tenan-tenan niku ora cukup omong tok. Kudune paham. Lah sampean takok aku ngene kok. Omong wae omong to. Nggih. Lah kok sing paham kan ya sampean dhewe. Lah ning nggo kono ana tembung sukma kang sejati sejatine sukma. Mbah, sing disebut makhluk hidup niku kan menungso, kewan, kalau pecutan kan gini disebut makhluk hidup nih. Kata sukmo nama-nama roh dia bau nggih, kata gini kewan, kata gini pecutan gitu pun tanpa, nopo benten mbah nana. Sece mas, pribun. Kalau nak, ini ya. Nggih. Dat metu dadi kayu. Kayu ni dat metu dadi kayun. Nggih. Kayun niku uripe kayu watu, uripe kayawan. Terus nyinar wetu mulai dadi kayat. Kayat itu uripe menungso. Nah, lah ngono sing diparingi akal, pikiran iki wong menungso. Nggih. Teke nafsu, tapi nek sing kewan-kewan wae nafsu tok. Nggih. Lah wit-witan iku tanpa nafsu. Nggih. Dadi lah ngono ku ya sukmane ku siji. Mulane ketemune badan lan napas. Iku darane sukma luhur. Nah iku kok nek sing mulane sing roh penasaran iki manjine nok kewan-kewan kuwi. Mulane sampean kabeh iki
aja sampai klebu nggo jurang penasaran, okay. Ya aja sampai klebu nggo alam kanistan. Apa bah alam kanistan? Kanistan iku kere. Kere. Heeh. Ning dipangan ora ono iku kere. Lah iku nesta to. Nggih. Nah, ya aja sampai klebu jurang penasaran kesasar. Ora iso bali marang mula-mulanira. Asalmu kondi kudu iso bali asal. Iki asale sampean komah dolan ngene kuwang nggo pananto ya. Terus saiki sampean bali. Kudu roh to omah sampean iki, Mbak. Nggih. Kudu semelap dalane, Mbak. Aku kudu roh dalane. Nah iku nek sampean kepeng roh dalane bali, bali marang mula-mulanira. Yo belajar. Mana saiki kadung kakean sambel terasi lombok uyah ya. Nah iku ku nek sal belajar tak nene. Oh iya. Ya menang tak nene. Loh, akhirnya iso ketemu. Nah dia nom-nom iku kudu belajar. Nggih, nggih. Mbah, makhluk hidup niku kan kados menungso, kewan, wit-witan niku kan nggih. Ya urip. Nah, tiyang niku nek di namani urip niku kan pripun supados niki benjing sakit sampurno tenggini ngarsoni Gusti Allah mulanya mas gini kan mbak, ini menungso kan sampun jelas nah. Misal ini badi urip niki sampurno mati sampurno kan wonten lelampahan mbak ada perbuatan ini usai kali tiang nah, kan wonten mbak gini. Nah ini misalnya kados kewan kados wit-witan wonten niku sakti sampurno ten gini ngersani Gusti Allah niku pripun Mas? Soale kan sami-sami makhluk hidup. Mulane Mas kono iku dhewe iki kedengan hayat ya. Nggih. Hayat iki kang uripe. Dhewe iku kudu iso nyempurnakno. Dadi mulane ana khayu bilarukin ya. Khayu bilarukin iku urip tanpa badan tanpa nyawa. Nggih. Mantikna ula ya dadi ula. Mantikna pitik dadi pitik iki dhewe kudu iso. Dewe kudu paham. Endi to sing diarani kayu bilarukin. Ha iki kudu sing masalah jasate bosok dipangan setak urusane jasad. Tapi sing uripe iso kembali marang mula-mulanira. Mulane kasmono ana ngene. Astagfirullahalazim. Tibane iki wong ruwe kae. Ngono to. Ana mati kesasar ya. Astagfirullahalazim tibane iki ruwe kae no. Nah itu terus sampean kudu iso narik kuwi. Sampean wis paham kok iso. Lah nek dhewe iki istilahe ngono. Lampu niki ambek lampu kuwi padhang ndi? Padhang niki, Mbah, tapi duwe putih niki warnane. Ha. Padhang kuwi to? Nggih. Iku ya urip, iku ya urip. Nggih. Lah nek uripe sampeyan iki menyala. Ha wis kabeh ya klerek to. Ya ndang sampeyan. Nggih. Mulane sampean kok pengen dadi wong sing suci ya uripe sampean menyalakno. Oh. Ana uripe sampean nyala nyinari segawe kok kaya ngono peteng kesinaran kok roh. Oh iya. Bisa nguripi. Dadi sampean kudu roh. Kuncine kedah pripun Mbah niku? Kedah yo meditasimu sing tenanan. Meditasimu. Heeh, meditasi yo ora cukup meditasi hanya sekedar roh. Nggih. Tapi kok nek sampean laku ngrasakno. Mboten misale lelampahan hari hari-hari ini kedah pripun ngoten Mbah? Pas hari-hari ku Jawa iki sine sabar lan nrimo. Sabar lan nrimo iki. Lega legowo. Dadi sampean tapi ya padha ya. Nggih, nggih. Ana ono wae dah nyalip sampean. Batin lak ngene. Jancuk miso Mbah. Lha iku ora oleh. Nang penake dhewe ngono kok ya wis ngono. Wah, iso tenan.
Ora kentek dibales. Bales tiba dhewe tambah dadi gawe. Ha. Godak. Ha, godak. Ngono ku aku gak enom. Satuane ora oleh. Dia yo wis ngono penake ngono. Mulane sampean nek wis belajar kawruh Jawa iki kudu sing tenanan. Nggih. Dadi nek sampean tuwa menanan insyaallah sampean kok bakale paham. Mbah kangge tiyang Jawa supados donga niku dikabulaken kalih sing kuwasa niku kedah pripun, Mbah? Lama-lama ini khusus nopo jambel bahasa Arab nek wong Jawa bahasa Jawa Jawa kan ya ya Jawa to Mas Jawa nggih Jawa kan sampean kerto ya to malaikat terjadi dari cahaya sinar atau cahaya lha nek sampean niku pertanyaan nek malaikat terjadi dari sinar atau cahaya nek sampean masih ngene iki ana cahya ya aja noleh ta disedekno wae lho dadine piye ana sampean ana cahya sampean bunaren ngene iki ya ha conto saiki nek sampean wasi suwedek apa akhire tengah elak roh ana apane wis saiki dop dop sorot iki lho nek tengah ana urung kering nggih nek sedekno tapi nek ora nyedekno blolokan ya wis ilang. Jadi nak ana wong sing urip sing jahat. Nggih. Gak usah tek sawan tandangi jahat. Dijarno wonten. Jare ya sik, jare ya pegel dhewe. Senenge ngono. Senenge ngono ya wis benang ngono. Ya tentu malu Mas iku. Musrik no kok wis sedhik tenan ya, Ben. Nggih. Ya. Padahal Gusti Allah niku mboten kenal Bang nggih, sirik musyrik ngoten niku nggih. Allah tetep ngerti toh. Tapi sing wong sing muni iki, ya muni kok sedek tenan kowe. Ya alhamdulillah nek wis sedek ngono. Ya dibane musyrik kowe. Iya. Dhewe iki mikir. Ora kok mbah terus anut ngono sak budi pekerti anut ya ora. Maknae nopo Mbah? Terus kembali to. Kembali. Dibane kok mau ngono. Wenange Allah kok dijukuk wong kuwi. Dibane kuwi Mbah. Buyute wong musyrik iku ngono. Nek ana wong sing muni ngono kuwi. Buyute wong musyrik. Buyute wong munafik. Nggih. Nah. Juga pada prinsip Gusti Allah. Ya, jadi lo kepahamannya Allah.